Monggo-monggo sedaya kawula aturi mirsani badhe ngawontenaken warok betina. Ayo wis muncul ya. Iya, muncul iki yo. Yo. Oh ya. Oh ya. Ayo, buta-butane padha hati-hati kowe. Ayo. Ayo. Ya, oh ya. Ya, oh ya. Ya, lo. Oh ya.
Pak Sidian monggo nyanyi.
Buta-butane oh. Ayo. Apa kowe penjalukmu? Aku njaluk ta yo. Jaluk apa yo? Yo. Oh. Ayo. Iya. Ah. Ayo. Ayo iki. Ayo ayo. Barikane gondang keli Jangan